Yo. Jenang kula. Ya, angel lho iki arep jenang kula iki angel. Ya engko nek kleru ya di ngapura. Ngapa wong wis pentas kok kleru? Nek latihan kuwi kleru wangun. Ya ora pentas kok kleru. Wong iki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawabno. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. Lah apa? Wong ora tau gatekke menungso kanggonan lali, salah, apes lan. Ya mung kurang ino kok le. Yo tetep ora entuk kok. Arep ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Kamu ini. Gini was saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budhek omong-omongan rubuh budhek kae lho, no. Ya kan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budhek no lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa iki? Tapi wong budhek musuh wong budhek ki ngono kuwi. Ayo. Jenangku. Wis. Jenang kula klali aja lali Ino neno ali ali mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budhek loro arep tak gawa ning omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong takon omong-omong tak kei dhuwit kok. Oh iya. Aku mbayangke wong budhek wong budhek. Sing siji diseneni, kandhane ngaya. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh kok. Mesti apik mesti. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budhek. Aja. Kowe saka ngendi e? Jos pokoke. kok budhek tenan kapok. Tak antil modar. Wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok bawiteno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi. Iya. Iki arep tak apalke ngono. Iya, diapalke. Tak apalke arep tak nggo ratu kembar. Oh iya. Napa? Wong budhek loro kuwi mau. Wah, rungono widalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembarno. Yai Prabu padha kaniraja sak pratamu. Weh, lah dalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan? Wis, kuwi sing mumet ora mung dalange, penonton mumet kabeh. Tenang. Kok nek budhek tenan kapok. Ya ora kok ya. Tak tekani, Pak Sena pun dahar. Lah aku mau wis metu e ngono. Nek ngono tenan piye? Emah. Oh. Ya sakarepku cangkem elek. Lah kok elek lho? Lah kok muni metu? Lah sok metu ora? Metu kok omah maksude. Lah ya metu iki warna-warna lho. Ah iya.
Metu kok omah ya iso. Mae metu apa?